qanitat taat karo bojo kakung. Terus nomor 3 nopo? Nek ditinggal bojo kakung tindak sing waton teng dalem bisa njaga keluarga kehormatan. Arep utang-utang cicilan mekar. Ya sing penting nembung karo sing lanang rembugan krihin. Arep utang-utang bang mendreng. Ya sing penting rembugan karo wong lanang dingin. Nggih. Arep utang-utang sing penting kandhar rembugan wong lanang awerida manggatila koni. Dengan pembicara Gus Ulin Nuha dari Cilacap. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Bambang Wisraino, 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 Bambang Wisraino. Bambang Wisraino, Bambang Wisraino, Bambang Wisraino. Apa ya Bambang Wisraino, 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 Bambang Wisraino. Ora cerita sawit jeneng kraton ingkang indah. Nek ing ana karya sekal trawulan mojo mahir. Ingkang jumeneng nata. Kang ratenipun Majapahit. Kang jeluluk Hayam Woro. Hayam Woro ingkang asmane Bambang Wisraino, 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 kita di kerohan Priyayangku ingkang pantes dinuya Priyayangku Priyayangku gurune Woro Ulomo lan gurune para Habib Priyayangku ingkang asmane Jumanten Kubro. Bambang Wisraino, Bambang Wisraino, Bambang Wisraino, sengenge muncul sunan Sumapura. Bambang Wisraino, Bambang Wisraino, sengenge muncul sunan Sumapura. Jamil duit duri, Wisraino, sengenge muncul sunan Sumapura. Cuit, rabe, Dimboane somor, atus kebiar, Dimboane somor, atus kebiar, Dimboane somor, atus kebiar, Segere kobati, binar علينا وداعا
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Sallu ala Nabi Muhammad. sallu ala Nabi Muhammad. Cik Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illah wa liridha rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahu Allahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahu Allahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratul muhtaram al mukarram para alim para kiai wonten randu dongkal khusus wonten Kalimas keluarga besar Bopo Eko Susanto Ibu Intan Kuntari ingkang tansah kula hormati keluarga pemerintah desa Kalimas Bapak Mujiono, Pak Lebe yang hadir, ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Kalimas, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU Grup Hadrah yang saya banggakan, lan adik lanang D Nizam Zafran Al-Lutfan bibarokatil Fatihah dadosaken lareng kang soleh, lareng kang alim, lareng kang beto maslahat, beto manfaat, selamat dunya lan akhirat.
Amin Allahumma. Lan para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah, muslimin muslimat rahimakumullah. Allahumma. Sarang-sarang Pak Bu wonten kalodhangan menika insyaallah minal auqati syarifah, waktu sing mulia landhep nggontonga dinane Kemis wage malam semua kliwon mudhun banyu udan niki barokah. Jawa barokah ditambah dinane barokah. Kemis wage malam Jumua kliwon, rebopon Kemis wage Jumua kliwon. Cara hitungan Jawa totale 40. Rebopon Kemis wage Jumua kliwon. Mula muga-muga niki Jawa barokah, dinten barokah, acara barokah, keluarga besar Mas Eko Susanto, Mbak Intan Kuntari. Amin Allahumma. Sholawat salam kita sanjungaken datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuantu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma ya rabbal Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah sareng Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah sareng Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu Allahu Allah
Allahumma sholli على محمد ya ربي صل عليه وسلم اللهم صل على Muhammad يا ربي صل عليه وسلم wajib percaya pangeran siji miji ono kang nyekutroni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikoko kabeh dawuhe اللهم صل على محمد Muhammad يا ya ربي صل عليه وسلم Allahumma sholli ala Muhammad يا ربي صل عليه ya salim ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia يا ربي صل عليه وسلم kompak اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ya gue bu nyokan tadi bombong pada semangat alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad Bu Mas Eko Mbak Intan gue kepengin uripe bahagia masyarakat Kalimas kabeh kepengin gesange bahagia dunya akhir nang dunya bisa nih bahagia nek disawang mripate adem ibu nek mripate adem nek nyawang apa bu duit berarti pada meripat kulo, meripat Mas Eko, meripat suami-suami kepala keluarga nang Kalimas. Biyen Mbah Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi dawuh. Ben mripate adem, meripat kulan jenengan adem. Dadi bahagia mripate nyawang dadi adem saora-ora nedau Kanjeng Nabi sing marekna adem telu. Pinten Bu? 3. Napa? 1 sing marekna mripate adem, sing marekna mripat adem mudhun nang ati-atine dadi adem penenang jiwa. Nomor 1 adalah salat. Napa? Barokai mi'rajipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nampa salam saking Allah nalikane tindak Isra Mi'raj niki kan ngarepi Rajab nggih.
Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeng Nabi dawuhe kal matur nang Allah napa ora egois kelingan masyarakat kalimas assalamu alaina wa ala ibadillahis. Mulane wong kepengin selamat salate dijaga, salate di nggih Bu nggih. Ora enggane duhuran setengah 3, ngasar setengah 6. Kadangkala ana sing mempeng tahajud ora subuhan. Nggih, wong nek senenge tahajud apik sae. Bagi Kanjeng Nabi tahajud niku wajib. Tahajud niku wajib bagi Kanjeng Nabi. Tapi bagi kula jenengan tidak memperberat, cekap sunnah yang sangat dianjurkan. Tapi dure-dure sunnah disenangi karo Nabi. Kadangkala masyarakat kalimas ngempeng-peng tahajud jam 3:30 ngeliyep tangi-tangi jam 10. Akhirnya mempeng-mempeng sembayang tahajud tapi ora kue pada pe ngoyok barang sunah ninggalaken barang wajib. Kue pada pe seneng ziarah anangan nama-nama diparani maring wali sanga tapi ora tau gelem ziarah kuburane wong tuane dhewek. Wonge mangkat ngarep apa mburi? Biasane kerudunge kuning. Biasane kerudunge kuning nyangklek tas bareng Masyaallah, muga-muga barokah. Siji sing marekna ademe ati, mripate adem mudhun ati adem. Nomor 1 napa Bu? Salat dijaga ibu nggih. Napa malih dawuhe pangendikane Nabi wong wadon sing mesti manjing swarga nek njekeli sing kunci 4 perkara. 1 salat khamsaha 5 wektune apik. Nomor 2 puasa Ramadan. Kedalaman ning wulan Sadran atawa Ruwah manjing wulane Ramadan, Rajab, Ruwah, Ramadan. Nggih, Ramadan. Wong wadon kadangkala akeh utang. Ya kaya Mas Eko kaya gula, insyaallah nek asal gelem dadi. Tapi nek wong wadon geleme anan delala lampu merah. Utang puasa. Ngene nggih. Kadangkala kari jam 3 sore ben dadak tekan lampu merah. Mulane ibune nyaur utang puasa. Mumpung urung ketabrak Ramadan ngenjang niki nggih. Nomor 3 1 salat khamsah, 2 puasa Ramadan. Sommat syahrah. Nomor 3 ataat zaujah, taat karo bojo. Selama tidak maksiat, istri wajib taat. Metu ngomah, ibune wajib pamit termasuk mangkat ngaji. Pamit apa mboten? Pamit happy men. Nggih, sing nomor 3 wa ta'at zaujah, taat karo bojo. Selama tidak maksiat perintah niku, istri kados jenengan sedaya wajib taat, termasuk repan mangkat senam. Awas lho, pada gawe gelane wong lanang inggane jam 3:30 pada mangkat tetet karo besti-bestine kadokane semene kowe. Pimen. Pamit nek wong lanang rida mangkat aja nganti ibune peng-peng nama senam tapi bapak urung kondur. Begitu bapak kondur kopi-kopi babar, teh babar, wong lanang jengkel wong lanang gelak. Ampun nggih Bu nggih. Dadi sing penting jenengan teng dalem lunga-lunga ya pamit ngarah ridane bojo lanang. Wa ta'at zaujah, taat karo wong lanang karo bojo lanang. Sing nomor 4 wa afidhat farjaha, wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakase direksa dewek-dewek, aja diler senggon-enggon, apa maning di
silih-silih napa manding disewak-sewak. Nah. Ini maksudnya apa nggih pada keprok? Nggih. Baleni wong wadon ahli swarga, baleni. Wong wadon ahli swarga nomor 1. Apa? Nomor 1 limang waktune apik, salat khamsah, limang waktune sae. Nomor 2 apa Bu? Puasa Ramadane apik, mumpung urung ketabrak Ramadan ngarep niki. Sing nomor 3 wa ata'at zaujaha, taat karo bojo kakung selama tidak maksiat, istri wajib taat. Sing nomor 4 ngreksa kehormatan ing dalem keluarga. Mbak Intan bojo sing solihah, ciri-ciri solihah pripun? Quran dawuh wong wadon sing solihah sing kepripun? Apa sing brukut nikah, apa sing putih kulite, apa sing alise apa sing pimen? Fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing sholihan niku pripun terus Quran? Fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing salihah siji mempeng ibadahe. Ngomong apa? Ngibadahe, salate, puasa Ramadane. Sing nomor 2 qanitat, taat karo bojo kakung. Terus nomor 3 nopo? Nek ditinggal bojo kakung tindak sing wadon teng dalem bisa njaga keluarga kehormatan, arep utang-utang cicilan mekar. Ya sing penting nembung karo sing lanang rembugan krihin. Arep utang-utang bang mendreng. Ya sing penting rembugan karo wong lanang dingin. Nggih. Arep utang-utang sing penting kandhar rembugan wong lanang awerida mangga dilakoni. Ke wong wadon sing saleh. Arep nyicil motor wong wadon, wong lanang diwahi ngerti. Arep nyicil sempak wong wadon, wong lanang diwahi ngerti. Arep nyicil apung jenenge kelambi arane apa sedaya, wong lanang kepala rumah tangga kudu diwahi ngerti. Insya kowe wong wadon sing saleh. Nomor 1 salate apik. Walaupun tingkatan Islam kaya kulan jenengan dibagi cara Mbah Nawawi Al-Bantani niku dawuh, Bu, kula Islam jenengan insya 5 waktu isya, subuh, luhur, asar, maghrib Islam. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 waktune sae niku nek ngaku Mbah Nawawi Al-Bantani ngendika tingkatan Islam kelase kulon jenengan wong Islam dibagi 3. Dhuwur dewek kowe arane Islam kamil. Islam kamil niku pimen? Islam kamil niku Islam sempurna. Islame para ulama, Islam nginggile malih para wali, nginggil malih para nabi. Fokus takwa nyang Gusti Allah, pokoke ora tingak ora tengok. Nomor 2 ngisore kamil sempurna nakis. Nakis niku pripun? Islam nakis niku adalah Islam sing ora sempurna, kurangane akeh kaya nyong. Kaya siapa? Kowe. Lah iya, Islam ora sempurna, nglakoni urung bisa sempurna, ana bae kurangane kaya nyong. Kaya siapa, Bu? Salate mempeng rasane wong mempeng nyong. Sapa, Bu? Salate mempeng nyolong bebek mempeng nyong. Sinten, Bu?
Niku jenenge Islam nakis kados kula niki. Salate mempeng, jagong jenggruk ngrasani wong mempeng. Wiridan ya mempeng, caklane tasbih gledak, caklane tasbih sekelapa-kelapa. Tapi nek jagongan karo kancane nyekele batakur ngrembuke bandane tanggane mempeng. Niku kula niki kula. Sinten? Nah, niku Islam nakis, penuh serba kekurangan. Ngisore maning, ana maning Bu, arane Islam murtad. Islam apa? Islam murtad. Islam murtad dibagi loro, pimen? Islam murtad i'nan, nomor loro Islam murtad kislan. Murtad i'nan, murtad angas, ora gelem nglakoni perintah pangeran, ora gelem nglakoni perintah agama, tapi i'nan, apa gue? Angas. Angas niku napa? Emosian, omongane kasar. Niku dijak ngaji kata-katane kasar. Dijak sholat kata-katane kasar. Tapi nomor loro Islam murtad kislan. Kislan dari kata kasal. Napa niku? Males. Esi atine esi amoh mung urung gelem nglakoni. Atine tes amoh dijak ngaji alasane anak, tapi kata-katane apik. Contoh Islam murtad kislan. Atine siamo, tapi urung gelem nglakoni, tapi diwehi atine esi amo. Oh, kata-katane esi apik misale hayya 'alas shalah. Islam murtad kislan. Contoh, Kang artawane yuk kewis adan. Ayo pada sembahyang jamaah. Urung gelem nglakoni tapi kata-katane kepenak nang kuping. Anu ngapurane yo lah mengkonek cicilan wis rampung bae nyung gelem sembahyang. Dadi nolak secara halus. Niku nikmati, tekan mati si kaya niku. Si bisa dirumati kaya umume wong Islam sing lakoni. Si biasa dimandikan, kafankan, sholatkan. Mandikan, kafankan, sholatkan, kubur seperti biasa. Kenapa? Urung gelem nglakoni tapi esi diwehi atine amo, atine apik, kata-katane apik walaupun urung diparing hidayah gelem nglakoni. Tapi nomor loro bahaya. Islam murtad i'nan. Dijak apik tapi kata-katane kasar. Dijak apik malah ngenyek-ngenyek agama. Hayya 'alas shalah. Kang wis adan mandek oli nganging-nganging dolanan mesin. Ayo pada sholat berjamaah. Sholat tai kucing apa? Sholat aja melarat ora ya melarat. Ngenyek-ngenyek agama, omongane kasar nganti mati esi kaya niku. Mbah Nawawi Al-Bantani ngendika, wong nek tekan mati si kaya niku modele atos, angas, emosian, kasar, i'nan. Wong nek mati rosa dikubur. Niki kula meneruskan mawon lho. Wonge mati nek esi niku urung tobat nggih. Urung balik sing apik esi modele atose kaya niku ngenyek agama, ngenyek agama, ngenyek ajaran agama, kata-katane kasar. Wong nek modele kaya niku Islam murtad tapi kelase i'nan. Cara hukumnya wis tekan Nusa Kambangan lah ya, garidore lah ya. Niku masyaallah. Niku cara Mbah Nawawi rosa dikubur. Ngapunten. Nggo empan, nggo pangan asu. Tapi kan kaya kula kan mboten tegel nggih. Umpamane modele kaya niku walaupun Mbah Nawawi dipangan asu ya ora apa-apa, dienggo empakna nggo kepangan kewan asu mboten napa. Tapi nek cara kula ampun lah. Mending dibuang kolam lele bae nggih. Mending grigiti bae wis. Masyaallah. Mulane kula jenengan donga atine sitiwai amo, atine sitiwai apik, walaupun kadangkala urung kersa nglakoni, tapi sing penting atine amo nggih, atine sae. Carane atine sae kepripun? Kumpulane karo wong sing apik.
duwe bojo sing apik walaupun wong lanang bajingan lah tengik sisan. Wis bajingan tengik tetep wong lanang niku kendho nek duwe pasangan sing apik. Wong lanang niku bisa sadar nek duwe pasangan sing apik. Lah ya wong ora apik pengen ketemu wong apik apa maning wong apik kepengen sing luwih apik. Insyaallah masyarakat Kalimas diparingi atine adem ayem tentrem apik insya amin Allahumma nggih Bu nggih. Sing nomor 1 salate dijaga. Walaupun kita kelasnya napa wau nakis nggih. Nakis niku napa? Serba kekurangan tapi kita berusaha. Sing nomor 2 perhiasan mripat setelah salat. Perhiasan ati ben adem, mripate adem ati adem setelah salat apik dijaga. Nomor 2 adalah napa? Garwa pasangan. Dadi bapak-bapak kesel kondur teng dalem weruh bojo dadi adem. Ibu pimen carane bojo wis kesel nang kanak-kanak nang kebon nang sawah nang kantor nang pasar, balik ngomah sing lanang nyawang ibune dadine adem aja nganti nyawang bojo malah sepet. Sing wadon rene diteku kaya trompet. Ya, niku sing saya kaya niku. Mas Eko kondur kesel awake capek saya berumba intan berbingar-bingar. Wis dandan ayu. Ora ketang dastere bolong. Daster ya bolong wong isor pimen sih. Daster kon ora bolong, Macan loreng, mama cantik apa gue? Ojoku macan ternak, mama cantik nganter anak. Ayo niku nggih. Dadi Mas Eko kundur saking kerja capek, nang kana-kana urung ketemu karo bos, ketemu karo wong ala wis pokoke geger-gegeran. Teng dalem kundur teng dalem, masalah jaba aja kawan jero, masalah jero aja kawan jaba. Ketika nang kana panas balik ngomah weruh bojo dadi adem. Mergane gelem ora gelem wong sakloron bakal urip dewek-dewek tur saorane wong loro. Lho sebabe anak ditama-tama, anak ditamu-tamu apa maning anak wadon, anak wong lanang demen ya digawa lunga nang matok til wong loro maning. Nggih napa nggih? Mulane kaya niku. Anak ditama-tama sekolahna ditamu-tamu disupya-supya begitu anak wong lanang demen apa maning anak wadon nggih digawa. Oke wong nek duwe anak wadon kena kaya agen ya. Anak wong seneng gawa, anak wong demen gawa. Anak wadon sih ya. Masyaallah. Niku nomor 2 kon badan duwe pasangan. Mbak Intan bagi Mas Eko bagi Mbak Intan sama-sama ngedemna mripat, ngedemna ati. Wong bisa nite pasangan nggo dem-dem mripat, dem-dem ati. Dadi kula matur aja nganti bapak nekondur capek saya king mrika-mrika, panas-panas suasanane, panas atine sisan, panas pikire sisan wong lanang kepengin nek kondur teng dalem ketemu belahan jiwa. Karo belahan semangka. Ya karepe dadi adem nggih Bu nggih. PR ibu pimen carane dadi pasangan sing menyejukkan mripat suami atine bojo. Niki dhewe Kanjeng Nabi nomor 2 bojo. Nomor kali pasangan. Sing nomor 3 salat, nomor 2 pasangan, sing nomor 3 min azwajina wa dzurriyyatina qurrata. Sawise bojo nomor 3 adalah dzuriyah. Anak-anak sing saleh mulane Mas Eko Mbak Intan kepengin anak lanang nizam sing mesti samratu fuad. Apa itu samratu fuad? Buah hati. Belahan jiwa nyawang anak. Mungkin kadang-kala nyawang bojo wis mulai sepet, nyawang anak dadi semangat maning. Kadang ya ngwadon kan kadang-kala ana 12.12 anak passing diskon daster kadang-kala iya kala-kala tapi begitu nyawang anak semangat maning.
Jadi ada alasan ben bojo lanang tetap urip. Ana alasan agar suami tetap hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Atana Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah adu sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatan 'ala rafi'ah wa ba'asuka Muhammadin alladhi wa'ada innaka tuflihul mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Derek sepatu azan derek solawat nggih Bu nggih. Nggih setunggal wau napa? Salat. Nomor kali puasa. Sing marek mripate adem atine adem. Nomor loro napa? Pasangan bojo ingkang saleh solehat. Ditambah nomor 3 napa Bu? Anak-anak nggih min azwajina wa dzurriyyatina napa qurrata nggih niku sing mare adem mripat Mas Eko, adem atine Mas Eko, siji salat. Nomor 2 Mbak Intan sing solihah. Nomor 3 anak lanang Nizam sing soleh. Jadi ada napa semangat tersendiri Mas Eko nyambut damel nggo bojo nggo keluarga mergane bojo anak-anak saleh insya ya muga-muga karepe teng kali Mas ngriki siji salate dijaga, loro dadilah bojo sing saleh salihah, sing nomor 3 jadi lare-lare dzuriyah anak-anak ingkang saleh salihah. Rumus bahagia terus sembah Kanjeng Nabi arba'un min sa'adatil mar'i. Napa siji antakuna zaujatuhu sholihatan, bojo sing saleh utawa sholihah. Loro auladuhu abror, anak-anak sing saleh salihah. Nomor 3 khulatuhu sholihin, perkumpulan ibu-ibu duwe besti mangga. Jenengan duwe kanca duwe besti, duwe kanca batir jinggruk senenge ngrasani, jenengan anu introvert, rata metu ngomah, rata ngomong apa-apa, tapi duwe kanca seneng nglarani wong, seneng ngrasani wong. 3 dina mahir.
mahir ngrasani wong. Mulane wong niku gumantung sapa kumpulane, hulatauhu sholihin, sapa kembulane kanca pergaulane, termasuk cara ilmu bimbingan dan konseling niki anak lanang nizam sing mari dadi apik orane pola pikir sosial lare. Siji adalah nopo keluarga, nomor 2 lingkungan pergaulan niku penting. Mulane ana tembung buah jatuh tidak jauh dari kejabat digawa kampret. Kampretnya siapa? Kanca batin. Nggih. Mulane 1 keluarga, nomor 2 lingkungan pergaulan. Hulatauhu sholihin. Kanca-kanca sing sae. Ibune duwe kanca ahli Quran, seneng deres Quran, seneng ngrungokna wong deres Quran, ora ketang toha apal. Ora ketang Yasin apal. Nggih, jenengan seneng karo bocah-bocah hadro, seneng ngrengekna bocah-bocah hadro dina-dina melu sholawatan, ya ora ketang khairul bariyah. Gundung-gundung tak gundung-gundung. Apal. Bergane napa? Hulatauhu sholihin. Jenengan seneng karo kembul karo wong sing dandan fashion. Maune urung ngerti fashion pimen, klambi sing apik sing pimen, tata carane klambi murah tapi disawang apik wonten iki. Wonten, tapi ana wong nganggo klambi larang tapi wagu. Larang, tapi dene disawang ora manis-manis belas. Larang, bisa sing atusan ewu munggah mek jutaan. Dinggo belas ora katon larang, tapi rega sewidak lah, petang bulu lah. Tapi nganggone ukurane pas necis, kacamata rega 20.000. Seret, wujude pas, raine atawa wajahe pas, dadi larange. Fashion, jenengan seneng kembul karo kaya niku bisa. Hingga ning ngisor batik, dhuwure batik warnane beda kabeh. Wis kowe gari blangkone batik sisan. Ya, ora madhuk. Ya karena dhuwurane batik ngisore gelap. Krem polos, nyeden dhuwur batik ngisore batik. Wis ya nek corake pada, motive pada. Nek pada kan ngisor batik dhuwur batik kaya baju tidur. Ayo baju tidur ngaten nggih. Dadi hulatauhu sholihin, perkumpulan. Ibu seneng karo wong ahli salat, ketularan melu. Kan ora ketang petang rekangat kene rong rekangat. Kana rong rekangat kene. Nggih. Sing nomor pira? 3 hulatauhu sholihin. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Kon pada luru rezeki nang negarane dhewek. Syukur-syukur kon pada luru rezeki nang kecamatane dhewek. Syukur-syukur luru rezeki nang desane dhewek. Kenapa? Nang omah ora petang sepirak lah ketemu keluarga anak bojo sing mari mripate dadi adem. Lunggi salate dijaga, bojo sae, nomor 3 keluarga keturunan sing saleh saleha sing digadang-gadang disuwun karo Mas Eko Mbak Intan, anak-anak sedaya sing saleh-saleh, keluargane sakinah mawaddah warahmah barokah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas nadane Mas Bayati nggih sareng nggih. Grup napa wae nggih? Bustanul Huda saking Pemalang. Wadas Malang. Wadas Malang pundi niku? Kali Torong. Kono ya. Kalake dhuwur banget ya kono. Dhuwur banget. Men katon adoh kono. Iza. Hon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Lamma sari lamma rakabna sari sarwe tam'ima jafani akhadtu qalbi jinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana iman
iman temen wong bagus ora sembayang iman temen wong bagus ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus rekep sembayang Nabiullah Yusuf bagus takun sembayang sholli wa salim daiman ala Ahmad sholli wa salim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada Allah wal ali wal ashabi man qad wahada sayang kisahku dengannya walau sekejap saja dia menikah dengan kekasih barunya walau harus menderita namun tetap berdoa semoga dia yang ku cinta berbahagia dulu waktu aku masih bersama dia yang aku cinta dia yang aku punya ku diberi tanda pada sejadah merah katanya agar aku rajin ibadah قلبي جناني طيبة يتيم الولادة يتيم الولادة يتيم الولادة يا طيبة يا طيبة يا ذو العيادة سكن لي والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا سيدي الله بابكرين حبكم في القيام ذخري يا عمر ابني سيدي عثمان سيدي عثمان سيدي عثمان يا طيبة يا طيبة يا ذا الأيام الله يسكن لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا علي يا ابن أبي طالب منكم المسدار المواهب يا طراه الأورى لهاجب امداكم سيدي عثمان سيدي عثمان سيدي عثمان يا طيبة يا طيبة يا دور الأعيان سكن لي والهوى نادانا والهوى نادانا
bersanding bersedang kurang aduhai senangnya pengganti berungsing Salah sing rewang duduk bersanding bersedang kurang bagai sang raja dan bermain songong-mori senyum simpon bagaikan binging dan dari aku sengaja menjadi pengantin baru ya Rasulullah salamun salamun alaihi ya Rafi'a shani wa darajati ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a shani wa darajati عطفت يدي رد العالم يوم الجود والكرم يوم الجود والكرم Minda ebeti Sandangan erasi minda ebeti salli wa sallim daiman ala Muhammad sarang-sarang salli wa sallim daiman ala والأصحابي من قد وهدى salli wa sallim daiman ala bada salli wa sallim daiman ala bada wal ali wal sahabi qad wahada wal ali wal sahabi قد وهدى اللهم صل على محمد Allah salli alaih Allahumma shalli ala Muhammad Allah siji apa mau limang waktu sing marek nak adem mripat adem mudhun nang atine adem salat limang waktu nyatane siji kita ambil pelajaran nggih Bu. Ambil pelajaran tindak mi'rajipun Kanjeng
Siji Mbah Kanjeng Nabi tindak niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Kenang apa ora minal Masjidil Haram ilal Randu Dongkal. Kenang apa ora ilal Belik. Kenang apa ora ilal Kalimas. Kenang apa ora ilal Mesir. Nggih. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari masjid ke masjid. Ben bumi Aqsa, Baitul Maqdis, Palestina, tanah niku diinjak kalian Kanjeng. Nah, pelajarannya tur pelajaran malih masjid ke masjid. Nang apa orang masjid ke Ka'bah, masjid ke masjid. Kebangkitan Kalimas niku sebenarnya diawali karo kebangkitan masjid. Masjid aja munggul 5 waktu sholat, rampung sholat greg digembok gerbangi. Akhirnya wong sing pada sholat keri, sholat telat, jamak kosor, jam 10 wengi wis ora bisa manjing, wis ora bisa mlebu. Nggih, mergane apa? Digembok sagerbang bangi. Biyen uli gawe datang ngotak-ngotak anak apa-apa kerdus ya. Nang kerdus kabeh sopir ditariki, barang masjid dadi sopir mampir wis ora uli. Alasane jare mung nguyuh. Alasane jare mung pipis, alasane jare mung kencing. Ngapunten, mereka pada melu nyumbang. Pada melu nyumbang masjid, melu raketang mang-mangewu ya. Sopir-sopir urung bisa sing jare kaya kiyaine kaya ustaze mempeng kaya urung bisa, tapi mereka pada melu nyumbang grok mangewu, tung 10.000, tung 15.000, melu barokah atine dibuka melu nyumbang bangun begitu masjid dadi. Begitu kayak ngapunten diperhatikan aja keprok-keprok. Begitu masjid wis dadi, masjid wis ana, sopir mampir ora bisa digembok sisan. Alasan apa? Alasane Mas kayak sopir mampir ora gelem sembayang. Lah sing apa? Mung tuntun nguyuh tok. Mereka wis pada gelem pipis enggon sing tepat nang WC, nang kamar mandi itu sudah ngelakoni sunah Nabi. Orang nguyuwi ban, orang nguyuwi tembok, orang nguyuwi watu, orang nguyuwi wit. Kadangkala nang tangan dalan, pinggir dalan, minggir seret mobile ada mudhun regeduk wong papat, wit siji duyuwi wong papat. Lah rampung nguyuh nganggo banyu, laka banyu nganggo apa ya digasur-gasur nawo. Pimen sih. Pimen. Sedangkan sebab-sebabe kenang Bu, sebab-sebabe kenang siksa kubur kowe gara-gara lubang-lubang. Siji lubang ngisor irung, loro lubang jero sarung. Siji lubang ngisor siapa? Tutuk kulon jenengan, lidah kulon jenengan, lambe kulon jenengan, ngrasani wong ngelek-ngelek wong, mitnah wong, ngujat wong. Ini muga-muga nang Kalimas laka. Duwe lambe nggo wiridan, duwe tutuk nggo ngomong sing apik ya Bu ya. Insya Allah senenge ngrasani wong. Siji lobang ngisor irung, tutuk lambe kula jenengan ya. Hafizil lisan, jaga ngreksa lesan. Loro lubang jero sarung. Iki pada dedek-dedek iki. Pipis sak enggon-enggon tur banyune najis nyiprak nang samparan, bekase ora diresiki, ora disuceni. Niku dadi sebab siksa kubur. Sekalipun langka banyulah tetep diresiki dengan cara karo watu telu. Syukur-syukur watune rada panas. Dadi set giri-giri kaya gue. Ya, masyaallah. Tapi kan bilang ngapunten,
Mereka pada gelem pipis nanggon tempat sing tepat. Banyune akeh, kamar mandi ana, WC wonten, toilet wonten. Mereka sudah mengamalkan sunnah Nabi pipis dodok. Kurang ajar iya. Mula kadang lek digawe angko wudu ya Mas ya. Ini bisa pada anggap-anggape dawa-dawa gumun. Ya Mas. Dodok, pipis wong lanang dodok. Dodok pipis. Pipis wong lanang dumeya kudu ngono. Nang pasir kaya digawe angko wudu-wudu wae. Bocah kok ora aturan belas. Wong lanang niku lanang wadon sunah pipis ngapunten dodok. Niki lho, bisane ana batu ginjal, Bu. Niku bisane ana endapan-endapan niku. Mergane niki carane nggo dikot selaki ben sing ngendap bisa melu kegawang. Ngeten niku dadi sedaya sunah Nabi sekalipun diuji karo medis cocok. Ngeten nggih, sunah Kanjeng Nabi. Dahar nek Kanjeng Nabi pakai driji 3 cerok lu niki. Dahar Nabi pakai jari 3 cirok lu niki. Niki nek modele kaya some, kaya batagor, esi bisa. Tapi nek soto bubur ayam. Maksudnya kenapa pakai jeri-jeri Kanjeng Nabi mengajarkan ben ora rakus. Saiki ndeleng ana wong piringe gede, ora cetak sebut mereknya negarane. Piringe gede, trijili memangkat kabeh. Iya. Ora cetak sebut merek negarane. Ki anu kode etik soalnya ya. Iya kode etik kan piring gede, segone mundung-mundung, tangane 5 trijili maju kabeh. Beri tilpokna masyaallah ora aturan nggih. Tapi Kanjeng Nabi mengajarkan triji 3 ciralu simbol ketidakrakusan. Nah kita niru sunah Nabi. Kalau itu maka dadi dahar nganggo tangan sunah Kanjeng. Tapi yang deleng-deleng daharane apa? Bakso panas-panas nganggo driji 3. Bubur ayam masih panas-panas nganggo driji 3. Ya sing kira-kira apa? Maksudnya driji 3 ini Mbak Kanjeng Nabi mengajarkan ben ora rakus. Nggih, ben ora rakus, ben ora serakah. Nggih napa nggih? Niku sunah Kanjeng. Mereka sopir truk pada gelem mampir pipis tapi nang nggon tempat toilet, WC, kamar mandi itu sudah prestasi. Mengamalkan sunnah Nabi, pipis disiram, pipis diresiki, disuceni toharoh, sesuci. Nggih. Perkara mereka urung gelem salat, perkara mereka urung gelem sembayang, urusane pangeran kok menungso rasa melu-melu. Nggih. Urusane pangeran hidayah sing paring Gusti Allah kiyaine tangga-tangga nglantari tekane hidayah. Tapi sing awe hidayah menika Gusti Allah. Sapa ngerti dheweke urung gelem salat ndelala nang latar masjid, nang serambi, ana bocah-bocah deres ora ketang ikra, ora ketang qiraat jilid-jilid tekan 6. Kesenggol atine, yalah bocah kok pinter temen jajal nek anakku kaya kae. Nah, timbul siapa ngerti apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, apa yang dia rasa dadi sebab tekane hidayah. Lah niki Bu, mulane dadi wong aja gampang moyok kindingi. Wong moyok biasane ngoyok. Angger cara Cilacap wong madani biasane melu nglakoni. Man hayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong moyok dosane wong, eleke wong, wong niku bakal ketularan, ora bakal mati nek melu nglakoni barang sing bobote padha. A'udzubillahi min. Mulan napa kalimate kita wajib benci karo dosane ning aja karo uwonge. Kita boleh geding, kudu geding karo maksiate ning kudu karo menung sane, geding karo menung sane gara-gara nglakoni salah. Wong kok seneng nyolong bebek dicolongi. Wis ngomong kaya niku, ngesuke jenengan duji hal yang sama. Dalam laku dhewekan laka sapa-sapa ana bebek ngledak. Jenengan diuji, deleng winguling moyoki wong kaya apa jajal ana bebek ngledak disaut apa ora ya. Nggih, mulane wong aja kegagan. Wong ora kena kegagan.
Nek wong nek senenge moyok biasane napa? Ngoyok. Wong nek senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Mulane nek carane iki Bustanul Huda, Mas. Apa kalimatnya? Peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget-banget. Keprat sisan. Nggih, masyaallah, Bu. Dijaga sing apik. Mulane Mbak Kanjeng Nabi, minal Masjidil Haram ilal Masjidil masjid nang kalimas ora kurang-kurang. Api kabeh sae sedaya innama ya'muru masajidallah innama ya'muru imarah niku napa ngreksa masjid jaga masjid apane kegiatane salate bisolah wa qiraatil Quran ana sing deres Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi bar subuh ana kultum nggih napa nggih bar traweh anten kultum ngaji nggih Bu nggih selapanan atawa rutinen malam Jumat kados mangken dalu napa Jumat sore ngenjange napa ditamel napa mangga ibu-ibu tanggal 5 damel kegiatan ben masjid tetap rame ora munggo salat ora mung salat digembok ben kegiatan masjid dari masjid ke masjid kebangkitan kali Mas bahkan Zainal mengajarkan masjid ke masjid setunggal pelajaran ini ku nomor loro kalimat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil teng kalimat niku tidak disebutkan nama Muhammad tapi dengan kalimat abdi kalimat apa? Abdi artinya nopo? Ayat niku mengajarkan bahkan Kanjeng Nabi juga mengajarkan nopo? Pengabdian sing sae setiap niku maknane nggih setiap kita apa yang kita bisa apa profesi kita monggo mengabdi sing paling baik pengabdiane guru mulang pengabdiane santri diulang akhlake sing apik guru ngabdi mulang santri ngabdine akhlake apik unggah-ungguhe sae karo guru masyayikh karo wong tua pedagang mengabdi ekonomi ben apik lancar dadi sedaya pejabat gawe kebijakan sing tepat tidak menjasarakan masyarakat ora gawe sengsara ning masyarakat gula korupsi pirang-pirang miliar luar negeri minggat niku jenenge ora ngabdi ku jenenge ngabdi karo jabatan ngabdi karo banda orang ngabdi maring masyarakat nggih setiap kita pejabat ngabdine sing apik guru ngabdine sing apik tim hadra ngabdi sing apik nggo para jamaah dadi sing apik damel sing apik dong ha selawatan sing apik syiar dengan cara suara sing apik tukang son sedaya itu mengabdi kepada kemanfaatan nggih sedaya lagi ngalap ridane Gusti lihat cara niki talakason ya aib lane putus son nggih dadi sedaya semua kita ayo profesi kita kesainan diniati sing apik sing sae ngabdi nggih napa nggih ngabdi dalam rangka khairun nas anfa'uhum linnas wong sing apik sing ana manfaate niku ayat mulane ayat niku tidak disebutkan nama Muhammad tapi abdi bi abdi hamba ni Gusti Allah abdi ngabdi teng Gusti Allah nggih dados kula jenengan pelajarane napa apa yang kita bisa apa yang kita mampu monggo sareng-sareng ngabdi karo bandane ngabdi karo dunyane ngabdi karo ilmu ngabdi karo akhlake niku sedaya nggih Bu nggih sing nomor 3 demi waktu kenapa bahkan Kanjeng Nabi tindak isra perjalanan ing wanci dalu Kanjeng Nabi ing dalem wengine Kanjeng Nabi perjalanan singkat teknologi manapun urung mampu nembus Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa dalam sekejap meripat teknologi ampuh kayak apa menungsa urung mampu menembus secepat waktu itu Ibu nggih Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa munggah langit 1 loro 3 4 5
Di waktu sekejap niku teknologi manapun menungsa ora bisa ngimbangi apa maning madani kuasane Gusti. Waktu sing singkat niki mulane monggo mumpung, kembali kepada tembung mumpung. Waktu sing singkat kulon jenengan urip nang alam dunya, wong sing nang alam kubur be kepengin urip maning. Rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Mereka sing nang alam kubur, nang kuburan, nang alam barzah gembor jerit kepengin urip maning nang kalimas. Nang endi Bu? La'alli a'malu sholihan fima taraktu. Kula kepengin urip maning Gusti, mengko nek kula urip maning nyong sembahyang sing tak gawe mempeng subuh 5 rakaat. Pokoknya digawe aparan iklan-iklan. Pokoknya engko nyong urip maning, engko subuh tak momong-momongna. Sedekah sing temenanan, apa kabeh tak lakoni sing apik pangeran sementing kula urip maning nang alam dunya. Allah dawuh, kalla ola bita. Bisa ola bita. Ora bisa. Mulane mumpung kula jenengan urip nang alam dunya waktu sing singkat niki. Ibune sing kerasa mbiyen zaman cilik kaya ngapa, zaman Landa kaya ngapa, zaman Jepang kaya ngapa, zaman PKI swidakan kaya ngapa dan sebagainya. Ibune sing kerasa mbiyen jonjangan laka lampu anane sentir ya Bu ya. Panganane tiwuloyak apa ya Bu ya. Siki alhamdulillah ora ketang apa beras-beras ya ana ora ketang BLT ya. Alhamdulillah ya. Sing oleh iya bener gue. Nyes bodoh-bodoh ala gue urusane pejabat teh. Moga-moga sing amanah adil nggih Bu nggih. Kan donga kok. Bu. Demi waktu. Perjalanan singkat niku tidak bisa diimbangi nang menungsa. Perjalanan singkat Mi'raj Nabi ora kena diimbangi dipadani karo menungsa. Singkat padat. Kanjeng Nabi. Mulane kula jenengan perjalanan singkat niki kita isi kerasa mbiyen umur 10 kaya ngapa, umur 15 kaya ngapa. Ujug-ujug wis 70 bae. 70 bae. Kepira ge gari bonus gari pirang tahun ge ya. Gari ngenteni dijemput karo taksi nang malaikat Israil. Masyaallah. La'alli a'malu sholihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Godhong ngelaban warga kalimas nyuwun pengayoman. Godhong nanas
Mas Allah nyuwun pitedah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Gusti kula nyuwun tulung urip malih teng alam padang alam dunya urip ning Kalimas. Ngapa? Kula nglakoni apa sing minta tinggal nang alam dunya. Sing bin seneng geger akar rukun karo tangga, bin geger karo wong tua tak jalu ngapura karo wong tua. Kala ora bisa. Innaha kalimatun huwa qailuha. Gembar cerita kaya nang kuburan, ngalam barzah ngalam kubur wis ora ana gunane. Mula perjalanan Kanjeng Nabi Mi'raj waktu sing singkat menghargai waktu, nggih. Menghargai waktu, diregani waktu ora balik jam niku tetep muter doyongnya menganan ora bisa balik maring kiwa wis selalu berjalan. Digawa turu ya jame tetep laku, digawa turu bae ya jame tetep obah, dinaya tetep ganti. Mulane nggih masyaallah, semoga-moga masyarakat Kalimas diawali Kalimas Eko Susanto Mbah Intan Kuntari, muga-muga anak lanang Deni Zamzafran Al-Lutfan bin Eko Susanto Mbah Intan Kuntari lare sing soleh, sing barokah, sing alim, manfaat, soleh, mulia, bahagia, selamat, cita-citanya pun paringi kabul kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan keluarga Mas Eko Mbah Intan paringi keluarga sing sakinah mawaddah rahmah barokah, putra putri ingkang soleh solihah barokah, lan masyarakat Kalimas ayem tentram berkah wilujeng selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sareng-sareng nyuwun nang Allah nggih Bu nggih. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina syafi'ina Muhammad. Kitri suki sapi suki pari Allahumma kita kitri suki bebek suki meri Allahumma betul-betul saja sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi wa sallallahu wa sallam alhamdulillahirabbil alamin bismillahil fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب walhamdulillahi rabbil alhamdulillah ora ketang lemrak telas kebes jendul jerawat nggih Bu nggih semoga-moga diganjar kali Allah kanthi kalimate inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Dadi ngamal sae tinulis kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lepat kula pangapunten nggih Bu nggih. Muga-muga saged panggih benjang kapan insyaallah. Lepat kula pangapunten menturut sangat warga kalimas barokah. Amin. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah Mau'izatul Hasanah yang telah disampaikan oleh Gus Ulin Nuha dari Cilacap. Mudah-mudahan tidak bisa kita laksanakan di rumah masing-masing. Dari kami kurang lebihnya minta maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk semua para pengunjung mohon hati-hati, barangkali ada copet atau apa ya, barangnya diamankan sendiri-sendiri. Iya, monggo. Untuk Mbak Kuntari monggo untuk berfoto bersama Mas Ustadz Ulin, monggo foto bersama, monggo keluarga. Kameramen siap nih, monggo. Nanti dilanjutkan dengan